ning alam lahir mamah wira papah wira minangka sing duwe ganjene pantura dewek sesampune ngaturaken matur kesuwun mamah wira papah wira sing duwe ganjene pantura dewek sing mirengaken mamaku tawang sari mamaku rojiki calon majikan abai habsi bos bawang kantun mamai Andi mamai Andi mamai Andi mamai Andi mamai Andi mama turani mama sugeng dewek minaka saking sida mulya dewek aja lali Mas Udin Ayah Edeno Bunda Edeno Maipen dalem Nyai Pancawala pengen takon karo Maipen mangga Nyai arep takon apa sekirane Maipen betah kerasan tabeli urip bebarengan kelawan Nyai Pancawala Ji ya betaya kerasan Nyai Nyong Ipen kubli sedina rong dina dampingi Nyai Pancawala lawan Ki Pancawala syukur nyen ugane mekono Maipen sing tek jaluk kelawan Nyai Pancawala Maipen aja ninggalaken Nyai Pancawala jareng basane suka dukane enak blenake pengen bebarengan selawase karo Maipen aja watir Nyai Ipen bakal setialan sejati dampingi Nyai uga aki memang benar Nyai Pancawala uga ngrasakaken ning kesetiaane Maipen sing awit uripe Nyai Pancawala serba kakurangan jareng basane mangan dadak luru dadak kegolen tapi Maipen selalu setia baturi sampai tekan sekian kehidupannya Nyai Pancawala berubah weruak lawan Maipen riwensi jareng basane ora kurang sandang kelawan pangan kecukupan segala-galane ya bener rongokaken ya Maipen mangga najan dilali-lali bribis lali dilelipur biklipur ngaideno sing mirangaken cerewan sibak jadiri mama turani mama sugeng sida mulya Mas Udino ki putih gede mamai Andi mamaku rojiki keding toliga lagi nang apa si Nyai kosi katone seneng bae bunga bae ora kaya biasa-biasane konon kah sampai dalengan bengikian nyandang abyor ning pamore rupane maniteni bae Maipen Ci ya biasanya menganggok lambi ya lambi biasa bae sakin makosi ting pernik kosi pantes konon kadisawangi ngolo ya ora Nyai kenyataan Ipen mah bakal ngomongku rongo kena Maipen priwesi bisane Nyai Pancawala katone seneng memang benar
Jareng basane gede gunung masih gedene atine Nyai Pancawala. Rasa seneng kelawan bunga. Sebab saat saiki Pancawala kan wis duweni keturunan kaya dene Nok Ayu Antrawulan. Senajana dudu darah daging, tapi wis tak anggap anak lahir lan batin, anak kandung kang sejati. Mulane segala kasih sayang Nyai Pancawala tak curahaken kabeh kanggo Nok Ayu Antrawulan. Semenjak aneh Nok Ayu Antrawulan, kauripane sampean sejen ya Nyai. Semana bengene kengelan sakine nemu enak. Bener. Sandang pangan kecukupan, segala baik keturutan. Semenjak aneh Nok Ayu Antrawulan. Mampan jare ana wangsalane sinden ngomong. Kuda lari dapat diburu. Terus Nasibe wong sapa sing weruh. gilir gumanti. Nah, kayak konon. Tapi maipen Priwesi Nyai. sok kadang-kadang kula rasa pikiran Pundah janeni dwi puji haruka sing duwe wiramandala dewe Srama Haji Wina sesepuh wiramandala Mamah Wira Papah Wira sing duwe ganjene pantura Nok Dede Risti sing mirengaken Kune apa sing dadi beban pikirane sampeyan ku Nyai? sing mantak kanggo pikiran maipen Priweje bu lagi lekase ngapa bawa rasa Nyai Pancawala pikiran gelisah pikiran ora karuan jantung sing selalu berdebar-debar jareng basane digawa mangan orang ngeli digawa turu tapi ora lalu tapi embuh apa sing dipikirin maipen paingan tan paingan sampean ku Nyai. Ipen madilawani masak pirang-pirang angger bae beli dipangan sampean. Nyata-nyatane melagi duweni beban pikiran konon. bener maipen Ya, ya aja banget dipikiri Nyai. maksudnya Ya ari wong urip mah pasti duweni beban pikiran. Ari wong ora duwe pikiran ya pada kaya wong edan. bisa bae maipen ngomongnya Ah, ya gilir gumanti ya mengkonon jarekah. Wong urip saya kudu duweni pikiran sing tenang. Tuh liga beli mungkin je tenang baik. Pasti anak goncange, iya pasti anak God blenake. bener Ya wong urip ku ya enak, anak blenak. bener mononesi Serengkan Kaji Darto sing duwe prau kuning wong pabean Indramayu Kang Kaji Darto sing ditembangi Kang Kaji Darto minangka sing duwe prau kuning Kang Kaji Darto sing duwe prau kuning wong pabean dhewe minangkane sing ngormati ai Priwe Nyai? aki Pancawala mendipen Ah, ya biasa riaki mah. Baka wae mana ya lagi ngelegur turu. turu Ya turu bae kan mah beli waru jagat. Mangka naga awak gede kenang turu bae baka ki Pancawala. jebangor Baka antas mangan bak turu. Tangi turu bak mangan. Ya mangkonon bae unggal dinane. adanten yang maipen singaran usia wis tua ya kaya kono sok kadang-kadang penyakit ya pada teka Aya dudu mengkono Nyai.
Wong urip kudu ana gerake ora. Maling-malingane uripe enak. Kosi biang saban dinane mangan turu bae. Iya ya Maipan. Singaran jodoh bliweru. Ya bukti kelawan kenyataan. Nyai Pancawala rumah tangga karo Ki Pancawala. Jareng basane ora ol ilok tukar jogrik. Ora ilok ribut. Selalu seuyunan. Bagian kaya kanan gak eman ngerabi kalapen. Ya iya anu nema. Lawas melu sampeanku. Durung pernah delang sampean tukaran ta. Jogrek ta. Kantun Bapak Kadus Bapak Damar Bapak Rewarjo wong tuku soka dewe Bapak Kadus Bapak Damar Bapak RW Warjo minangka wong tuku soka dewe Bapak Ulfa Mamae Bagas Papae Andra. Kang Kajidarto ngaturakeun matur kesuwun Kang Kajidarto minangan kane kang direngakeun Mame Bagas Papai Ngandra wong tuku soka aja lali ayo bos jagung balap Mama yang ulpa sing sida mulya. Mamaku Tawang Sari sampun lali selawase mamaku rojiki duh Kang Kajidarto sampun alisa umure. Maipan Dalem Nyai. Arian Trawulan menti weru belis ya. Antara wulan lamun bisala lagi ning petamanan Nyai. Lagi ning petaman Iya bocah ka lagi bunga bae maning kana. kalesan wong enom ya. Ya namang umur semono mah lagi bunga-bungai jarece. Lagi berak-berage. Bener. Ya anu nema iya Maipan. Priwes Nyai. Kayak Nyai Pancawala gayon ngalami nombi. Sareng kaya denok bunde denok kaya denok mama turani keding. Memang bener wong enom butuh pergaulan. Tapi Apa sing dijaluk kelawan Nyai Pancawala priwes Nyai? aja sampai keluasan Maipan. Aja watir Nyai Pancawala. Kaya dinenok ayu antara wulan kayaknya masih kena direh karena bocah ka. Masih kena dibimbing beli bakal meluni pergaulan kayak zaman sekian Konon ya mangsa tenang bae sampean. mudah-mudahan ya Maipan. Hanya denok bunde denok ingin sing sleman kang mirengakeun la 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 Sekian Nyai pengen takon karo Maipan. Takon apa maning Nyai? Maipan kan wis cukup umur, wis cukup dewasa. Iya Nyai. Pengen beli rumah tangga kok. Deh, hari mikir rumah tangga makanya durung mikir-mikir mono. Ipan Nah, itu Nyai. sih? Ya, padun delangan rumah tangga batu radem bega melu seneng kita mah. Bakal beli kawin-kawin mentak dadi perawan tua bake. Wis bagian gak perawan tua gapan apa wis bagian.
mamaku tawang sare keding mama turani mama Sugeng Mas Udin Kang Kaji Darat sekian Apa Nyai? daripada Riwe. pikiran mangmung Nah, nonggoni bapane durung teka nonggoni anakan ya durung teka nah, yayu pada metu idang jabat ya yumet tuh mengarep. oh jembar beli ake wong ya maipen Oh si pirang-pirang. kian mah Nyai Pancawala oli titipan omong maipen Sing sapa aja Nyai? saking Mas Otoy sing lagi ning perantauan jaluk lagune goyang lagedai Iya, maipen gauli titipan kini sing Nyai. sapa ceh Sing anak-anak rantau Taiwan, Hong Kong, Jepang, Korea, jaluk lagune Emong Diwayu. oli titipan maning maipen Sing sapa maning? sing Bapak Liut minangka sing limbangan jaluk lagune kebias Oh, monggo. wabil khusus kanggo Bapak Kuwu Rang Dosari uga kanggo Bapak RT Nekeding terus ngormati kanggo sedulur setialan sejati kanggo Ayai Denok Bundai Denok calon tuan rumah Kanggo ayah lebih gaul, bunda lebih gaul. kanggo Mimi Haji Carini sing Denok Cinse Nekeding Mamai Alpin sing de bulak paren. matur kesuwun Mamai Kanggo anak-anak rantau lagune dadi siji bayak. kanggo Mas Udin Nok Liut sedulure Bapak Haji Rusdi wong kedung Kanggo Mas Wandi senang wanbut sing lagi belajar. Bapak RW kanggo Bapak Liut sing duwe lagu Kanggo bapane nonok wong garange keding Bude kasih sing de beres putih majasi. seminggu Apa sih? cuma janjine Kangge anak-anak rantau tetunggu sampai kliwat waktune nang apa sih Nyai? sampai ke Bapak RW sengarep ngarepe apa sih? Bapak Liut sayang wong sing paling eman kanggo Bapak RW Kanggo Bapak RW aja kalian. rakolu Bapak RW Apa sih? nginu lan mangan selalu Bapak RW pusing ning pikiran Kanggo Bapak RW mikiri sing dadi pujaan apa sih? sayang lawas pisan nok cikan ninggal Kanggo Bapak RW. badan nok cika matur kesuwun kanggo Bapak RW Bapak Liut sing duwe lagu kangge Bapak Kuwu Rang Dosari Mamai Alpin wong bulak paren kanggo sapa Bapak Bapak Ayah Bapak RW, Bapak Carwa Bapak RW saya, Bapak Carwa Bapak RW, Bapak Carwa saya Bapak RW. Kanggo Kanggo Bapak Bapak RW. Kaila, nok cika nok Mimi cika Dandi, nok cika nok cika terus nok cika nok cika mangkate Mamai Ulpa,
rolas Apa sih? ngomonge Bapak RW ora bakal lawan, tetapi akhirnya kebias wis setahun tuntas ditinggal ora melas. Kanggo mimi aji cari singa nok cinse. Seminggu nok jika Apa sih? cuma janjine nok jika sayang ngemulan nok jika rakaya kelingan Bapak RW mikiri sing dadi pujaan Bapak RW. Bapak RW sayang, Bapak RW eman. Masih senggol khusus kanggo Bapak Nelio, wong Limbangan, kanggo Mama Eko bekas tuan rumah, wong Blangko, kanggo Mama Eko bekas tuan rumah, wong Kedungeng, kanggo Ramanto Rias bekas tuan rumah sing Cinggaruga. kanggo anak-anak rantawe Keding sing duwe kawasan Taiwan, Jepang, Korea, sing de Hong Kong Keding, Kanggo Bunda Yasmin sing ana ning Abu Dhabi, kangge Bapak panitia, kanggo Bunda Wulan nok Mila sing ana ning Singapura. Mamai Ulfa, Mangkate nok jika waktune jam rolas apa sih? ngomonge ora bakal lawan, tetapi akhirnya Apa sih? kebias wis setahun tuntas ditinggal ora melas. Bapak RW seminggu Bapak RW cuma janjine Bapak RW tunggu Bapak RW keliwat waktu nih Apa sih? sampai ke sengarep ngarepe. Aduh lawas pisan Bapak RW sampean mangkate kesuwun Bapak RW Nyai, nun maipet. ini aja anak permintaan lagune payungan kanggo bocah songso daiga sing duwe kawasan Korea, khususnya kangge Mamai Ulfa. Iya Nang Tedi payungan wis kena nang Tedi. Iya. Kanggo sing duwe anak-anak rantawe Keding, kanggo sing duwe kawasan Jepang.